robe bakal nganggur kabeh brek kapot bakas surut we ancaman tukang kejrek dadi dalang mangga julan 8 ana panggungan kanggone ning alas badal lingkungan jimat pengen duwe murid Yesus kira bukti lamun beli bukti tak buang ning kali kanggo apa Mama Daiti, Mama Surahman, Mama Elsa sampun lali papai lohan sing ditembangi papai darat papai ibu papai ayang majikan sampun lali ibu ini serang abah sumantai kedika dempenan jatuh Mama Dian, Mama Gabos Lip Mama Mariana sareng Mama Diane ketinggi sampun lali Mama Gitariana Rai delengen tetapan bagus Rai nawakin sing bisa bedari pitakonan isun maka tadi kula mampir raka yuk mampir aja Mama Daiti, Mama Surahman, Mama Elsa Mama Ibu, Mama Emily, Mama Robi Papa Elohan sing ditembangi Papa Ijara Papa Ibnu Sareng Papa Yayan majikan Om Papa Sarule kedip Papa Ijara Sar Mama Wardiae kedip Mimi Sarniti sing nyaksi layung sore padang esuk kaya katon baesak lebat balu bale dewi kanesan toleng jalarna jalangkat kaya katon ing bayangan kaya katon kaya kadelan aduh sirine kegawan dan tiada temen panutan Maharsi sembai kula Maharsi tak terima satria endi asma kula Bambang Srijaga kula kadange Bambang Subrata niki pendepokan apa tetapan Griya Calamadu isun penghuni Begawan Sidik peninggal lambang artinya saya kula kepengen meguru ning sampeyan tapi kira bisa bedari gagasan kula kelawan kadang niki beda duweni tujuan mau kula pengen
pengen nglakoni urip kang sempurna, kula pengen nglakoni sampurnaing urip. Beda pendapat, beda tujuan, wis lumrah. Sebab hari manusia dari anak papak ora pada. Papak yang manusia langkah bedane, ora padane cuma pikiran. Yen urip sempurna, syarate mung kanggo ning dunya. Yen dhewe kepengenan keturutan kelaksanan sampurna uripe. Yen sampurna urip kudu nglakoni rong perkara. Siji kudu ngaji, loro kudu diaji. Ngaji ning budhiye, diaji ning akhlake. Akhlak yang manusia iki duweni kekarepan sing patang macem akeh. Napa-napa? Kekarepan badan, kekarepan akal, kekarepan nafsu, kekarepan kalbu sing disebut kekarepan batin. Melolong mas tamunangan mas Jendi, mas Kirna mas Raya, sareng mamai daiti mamai Sulasma, si hormati nilai mamai Elsa Demek mamai Kesnol singirngaken, mama Jitaryana, mamai Dian, sareng papai Lohan papai Jarang, papai Ibu papai Sarulai Kedih, papai Yayan majikan lo, Ajalalin mama Wardia Mini Casmiti, yen nguwati kekarepan badan, wonge pengen nglemokaken awak. Dadi lamun menggawe oli sedina entok sedina gampang sugiki luru mati. Ya putuni sundedak contoh. Bakatos bayaran supermarket mangkate. Kun sing nyenengaken awak bae. Yen nguwati kekarepan akal kurang bagus. Wonge kiyene ngayal sing beli karuan buktine kaya-kaya langit kalamun kentut mah pengen digrayangi. Kekarepan nafsu luwi-luwi jahat. Nafsu setan sing yang merusak iman. Sing paling bagus kekarepan kalbu sing disebut kekarepan batin. Sing nurut aturaning Gusti Kang Maha Kuwasa nglakoni perintahe ngadohi larangan. Barang papat beli bisa ingkar senajan kitab jumlah papat. Kitab Taurat, kitab Injil, kitab Jabur, kitab Al-Qur'an. Nabi papat. Siji Nabi Musa bahasa nganggo bahasa Ibrani. Loro Nabi Isa bahasa nganggo bahasa Suryani. Telu Nabi Dawud bahasa nganggo bahasa Kibti. Papat Nabi Muhammad bahasa nganggo bahasa Arab. Setane papat